Oke. Iki midu ya sudah ae. Midu ibar buka. Inu ris. Tes tengkor ya nah. Lodeh. Inu. Gak apa-apa. Midu ya. Mau tes buka lagi. Midu lagi. Gak apa-apa midu. Kalau dokem. Masuk kumpul karo. Karo nganu. Sambel. Sambel inu. Turone iku nek mau sing kepengin kowe iki lho. Inu iku. Wis kabeh do mangan. Iya, nggih wingi iki wedo. Eh, mau tak panas malah kabeh ngono lase. Wah, enak garing adem iki. Eh, ngono. Anune iki. Iki ne apa jenenge? Bandenge ora ana durine. Cek, iki. Ya ana ya. Ya iki wis cepuk kabeh. Mbok nak bungo nek mbok iki. Eh, apa tak kae. Ono gelem ya. Aku mau kaya apa, Dek? Dok. Dok. Ala aku ngene nah ora. Ndak ndak lah. Pengen tak timbal nama. Wah. Dadi telur ngono. Telur apa Pak gebrek? Sipone lah. Wah. Telur gebrek. Wah. Lho ketek kurang garing to. Anjing tak ge ngono. Kan enak. Masak ya. Nek sare sing seneng. Weh. Weh. Luar biasa. Luar biasa. Cuma dia orang ngamang ngambil kok. Iya. Gimana? Yes, mana? Waduh. Luar biasa. Luar biasa. Oh. Masuk ah? Sambel kok ora sih kue? Lo inu kok? Napa mana kau sambel aja ini santai ya? Lo tak kau Faris kok sambel ini orang? Punya. Murah kok diingi kok? Kak kau diingi sambel? Enak sambel. Mantap. Iya lah. Akibat. Yo, aku ngajak rene kok mana-mana. Oh, guys, Faris nyeneng no wong mangane. Iki mang mindu. Jam 8. Oke, tak jepono sambele. Ora, aku tak e maksud e. Apa? Dibale. Ora. Oke, no no bandeng kok. Oh, wis. Sambele. Wo. Aku mang podo entek wae ya, wis weger ngene. Areng nang ngene. Oh, ketake manjire paling ngono, Mas. Oke, Dok. Oke, kuat banget ah. Semene nang ngene. Tapi wae enak iki. Kenalan mau enak. Nek saya puji mangane gue sarah. Enak ya? Kuwi. Iya, nganu apa sini? Apa? Apa ono kucing iki, Mang? Lodeh. Lodeh. Enak sih. Nek mangan ngono ngono mau. Sampe mangan kan mangan iki ne wah sering iku masak. Sampe nak. Sampe ndok. Are sik iki ora dhewe niwak ya, guys. Dadi ne ya. Kecil sithik ah. Teh sambel isa. Bu, karane ne, Bu? Kowe kok piye ya malah ngono? Dian Faris. Tandu Aris. Ku lho, ndok kemtekno. Ndok. Sama iki. Oh, ya tak iku ndok e kumpul sambel. Angel men juga. Ya. Hmm. Nambah ya. Mau ambil mau buat suara. Hmm. Nambah sekali. Ambas gone. Ambah aku masakke. Lho, lho. Waki masak iki, Mang. Masak ping pindho aku bar entek, Mang, masak nes. Mulane urung kalong. Wong Mang masak terus tak nggo buka entek terus aku kowe muni ngono Mang, aku ngecupno. Ada saya puji ngono. Ngecupno neh aku. Ris, tandu neh Ris. Dekuat ra tenge. Wah, Mas Faris ini. Sayure enak kok. Bantu rasane tak aku kok iso masak dhewe. Kak nek ana acara anu disrani enak iku godi soal. Aku jadi lara, aman wis kowe masak dhewe ya. Ya pas engko ana acara buka bersama niku lho, nek gedhi niku
dipangan bareng-bareng enak. Tadi Mbak Cenut nih masaknya luar biasa. Wes ya aku. Nggak jadi tata. Didi langsung. Aduh. Mau aku nyambil kuahnya, ngambil didi, mau kena kuahnya toh. Peris, enak ya Riz? Alhamdulillah. Kok kerupuk? Kok orang nggak kerupuk? Kerupuk. Ono pripek, ono pripek Riz. Enak, itu sama aku ada mau. Pas buka, langsung lah. Iki mang ya. Kuahnya kalau timbalnya nyambung ya. Nyambung tak? Nyambung. Sakit tadi. Ngambil. Masuk akibat wah cinta no wah ini lo deh Pablo tidak lo Faris tenang gak usah Faris kok enak tenang orang kayak panggang kan aku hati aku duduk nunggu panggangnya pedu karo nunggu Pak Sopo Pak Suot aku hati ini lo Nah, gerendungu panggang, itu pedekar gerendungu siapa? Pak Suot, itu loh, sambil ini Mbak Ngomah, nanti mas ada yang kamu masak di Ngomah, aku masih feeling nih, pen masak panggang, temenan, saya puji ya, yes, aku akan, sego tapi nak, rapopo apa? Sing aki kuah ya kagian sego kemalah malah semuanya kok kagian sego oke okay. Banyak kedi. Mumpet baik, cuwakak, kita kacau kita. Ah, kau tengok pih. Cepat sambil tak. Wes, gelegean ni kau. Oh, cekak cekik saja, tak kurang mumpet loh. Kurang mumpet. Mau mumpet, mau mumpet, mau dimuyah saja. Tanah saja game. Iki loris, semangka manisnya sambut. Kau kau. Beli kau. Nek kene sik, Mas. Bet. Tol diceluk bosen kowe. Wis golek kok jek tak balik ya. Iku ke susu warai sen. Rupo. Ya iku enak. Pane anu, saya mesti sakit nek. Rumah sakit ini. Artinya saya cuci mbok ya, enak kok. Kok mbledresik iku enak iku. Wah, pokoknya luar biasa ini. Enak Mas Abu. Pas no, sambil karo kuah. Nyambung ra? Nyambung. Kurang seneng ya di glepung ini ya. Ya papanan no gedhe no. Kurang ha? Goreng tok no. Kurang tok no gedhe. Oke. Oke. Pokoknya intine mangan buka iki mindu jam 8 nek mangan bar buka iki bar traweh buka neh ngono wis selali nek mangan niku nggih aja nganggo panggang oke guys